di Putri Yaman Madunya. Anak-anak MKJ. Kanggo Bunda Zahra, Ibu Neng, Tete Neng, ayo mangga. Bapak Danton, sing dekoramil. Kanggo keluarga saking Bogor, sing Bogor. Tiwas kenyalan ora kelakon geman kang edi wis duwe wadon penganten adeden ayo nok Nela Mimi Yudi Mimi Wulan jagian ayo Mimi Yudi Mimi Dani ayo terus ibarat wadu Yaman madu gampang bisa dicanda Bunda Erna, Mama Wulan, cinta selalu padaku.
Terima kasih.